Oke bro, ketok. Assalamualaikum, selamat pagi. Oke, kalau nggak mau kabe bro. Oke, aku untuk kegiatan arep ngetok kayu. Dian sih. Kayak kerja 10 menit. Hah? Burung tak coba. Ka ndekek nggae video saiki. Ora cocok e. Ayane kunci 13 iki. Kunci 13 lak mlebu 14 ora kelonggaran. Kunci 13 kowe. Mau kunci telulas? Ya renek. Mesin babat. Iya renek. Sebab kata aku enek nemburi sini. Juga sih. Wingi apa jenenge? Nyileh gone anu iki. Nebik gulin sing sone. Dadi karepku isuk karena pre ora kerja. Dadi arepe nunggeli arepe ngepake nunggeli kayu-kayu iku lho tunggak-tunggak karo ana sing ngadeg sitok-sitok sing gedhi. Ini cita nggungan ini mau cita nggung 5 menit isi entok pira atau enggak 10 atau enggak paling rantai ini apa? Kaku apa jenengnya? Ke kencengan nanti perlu dikendori gini ini urip atau urip? Perlu kita oh iya gue kok ini nanti pak? Tuku tak boleh kunci sing anu lah apa nih bongkar sinso kuwi angel sinso mesin babat mesin kan dari ini mesin babat itu kendaraan ya bisa nih babat dari nah, oh iya bang lecek nih kendor iya kode pokoknya kenceng kok kendori neng kenceng kendori neng ngono ya. Kenceng ya. Hah? Oke. Terus wes iki pas. Neng kok kendor banget tapi ya. Oh. Sip, ini oi. Mbak, kae mana? Kok enggak apa-apa. Engko ae yang medit aku. Apa jane? Lurai wit-witan sing kira-kira bae nggo. Konekking tangi kan. Kurang telu setengah gak kurang no gak kurang sisi terus apa ya wes kalau kancane dhewe ya telu telu kali swita pira swita milih ora kurang sisi kok tapi dibayari wes eh kok ana kowe wingi kae tak tawani kan nek perlu dhuwit ya iku enek dhek bibit belum tak kayak apa-apa, pokoknya kalau aku gak cukup pupuk ini pengen jajanan pupuk enggak seliter kan? Enggak seliter nih paling
Iki gak apa-apa iki tanduri lemu iki. Tak coba lek iki ngresiki apa ngenteni apa dhisik lah. Lah apa? Tonggak-tonggak ilang kabeh dhisik. Iki mah ora dadi ya. Ngene ya mesakno jane nek ngene. Ombo. Ya padha karo ruangan panu to ombone. Iya, biasa nunggu mbak ini. Nah, nek tuku ya, nek tuku tanah. Hmm? Ya iya, serasa tinggu. Ya iya sih tinggu iki. Tapi ya masa apa ya nek gawe apa ya sesuai ngene selerae. Kecuali dadi sisan ya lah. Terus gak ruko? Iya. Gak aku aja malah ngono. Gak iya aku aja lah. Serak usah tak gawe ruko terus aku gawe ke taman ngene iki. Terus tak gawe apa pokat duren. Wah, terus kene ke kolam lagi itu lemah sapa blakono. Ngene iki ora kerja keringetan ya. Nek kepanasan metu keringet ya. Kan tuku bangunan ya mong. Apa? Ini kalau sumber rakyat nganu. Nganu. Tapi kita kok dipotong satu persatu ya. Apa nih? Laleng cendek ije. Ini lemburi oma ini loh. Lego? Lego. Apa yang kena cikok? Siapa senjata? Senjata siapa? Ora ketok sih. Biru layar. Wes apa rampung kok. Arek apa-apa iku. Iku aku menek ronong kok tak ketok ae.
Engko baru kene. Langsung kene engko jongkat. Engko ora ngerti aturane piye. Ora ora iku slapuk iku, Pak. Heeh. Kok kuat iku. Sedangkan ditepi sak mono abote yo bote ora guling lho. Kuat juga pasangane. Aku nek entuk 40. Iku lam renang. Banyune kak ndi? Iki oh tekan kene banyu iki. Oh iya ya. Nah iki pokok iki pondasine. Potone pun kokoh iki. Nah iki. Siapa yang nggih ruko ya untuk rong kotak ya sepaten nih. Kemak ngumpul ke duit arepe tuku omah. Orang ngumpul ke orang tuku omah deng tuku barang bekas. Wih, so dipenek lho. Wih, eh. Kerak cakalan. Raga iki sore rewang-rewang. Biasane wis panas, jampir ama. Setengah sama pas ya. Gak ikurung. Ora tok nganu ya. Antene isan. Ayo jadi ring kesor kueni, Pak. Kueni lu kobong. Ora apa-apa, ora tekan iki. Hah? Gak tekan iki. Lah saiki kembang kene iki. Ora apa-apa iki, ora rak mati. Oh iya kae kembang. Ora teng anu iki. Hah? Tapi bakar ora apa-apa iki, ora tekan dhuwit. Iki etongan iki. Etongan piye arep nandur-nandur. Lemah sak mene bingung karo nandur nek ombo piye Mas. Iya engko entek anu entek seliter isan. Boros. Kumi operator. Ngene operator. Nanang ngono wae. Nanang sing kok sing anu nanang sisane. Bisa. Nek tak kon ngerti jambi, yung rito. Kan nek ditutke ngene, nek dipingkong ngene tadi ngelwasi kono rek opo. Mencong-mencong nandure. Nandure mencong-mencong. Dadi nek ilang sisan malah rak apa-apa. Salah siji dadi kan rek iso bantu ngono ngene. Bantu ngluruske. Okay. Sing 8 3 guys. Angel panas apa? Hah? Piye? Nah iya. Nambah aku heran. Berarti berarti ini loh. Kah, orang tiga orang ini? Apa nih? Singgah mau, sampah mau. Thank you.
bro, wis rampungan. Balik sehat terus. Balik adus. Wow, singsone langsung tak terke mulai. Tak terke ngene pikulin. Regane ku wingi singsone nyile. Wingi sore tak parane dadi mosok. Karek ngetoki. Yo sithik sesone. Soso pira mau sak jam rampung. Kayaknya tunggul-tunggul kok ndelok ke. Nyepeti meripat toh. Nyepeti meripat. Ganjil lan ngono kuwi resik to. Engko iso ditanduri. Kek. Ngapa? Cacing. Ula. Mulai adus sarapan. Ya bro, mau aja videonya ya sing jiko iki mau ora apa iku rada ngenjang-ngenjah ora lurus. Ya selamat hari libur Setu besok Minggu. Selamat sapa jenenge? Ya selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.